Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baytihi wa duriyatihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Allahumma faqihna fid din. Bismillahirrahmanirrahim. Warwiyalan tirimatana anillahi zangka Allah ta'ala nawzatu minna Allahiku kala dawu Allah. Hadis Qudsi. Manudai sabani wangku asbaha manjing isuk sopaman iku marudiyan wangkang di ridhoi liwalidai maring wang tua lorone man muskhitan tur bendoaken li kemaring ingsun fa ana mongko tawe ingsun an husang kaman iku radin wong kang rida. Jadi kata Allah, seandainya ada orang pagi-pagi membuat rida orang tuanya dan membuat saya marah, saya ngalah, saya jadi rida karena orang tuanya. Wa manutawi sapane wong kuas baha manjing isuk man iku murdian ngridhoaken limaring ingsun muskhitan tur dadekno bendu liwalidaihi maring wong tua loro neman fa ana mongko utawi ingsun ing alai ngatasi man iku sakhitan dat kang bendu. Sebaliknya orang yang membuat saya ridho, maksudnya ibadah, tapi membuat marah murka terhadap kedua orang tuanya, maka saya juga akan murka. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam biru bekti ya sira kabeh akum eng pira-pira bapak sira kabeh ya baru mongko bakal bekti kum eng sira kabeh sapa abna hukum pira-pira putra-putra sira kabeh. Jadi kalau kita bakti sama orang tua, jangan khawatir, insyaallah anak kita juga akan berbakti sama
orang tua nek duwe anak apa bukan gurung terbukti duwe anak kan nek iso gawe anak muga-muga amin sing umake amin yo kapate amin wa'ifu ngrekso awak sira kabeh annisa innasi sangka pira-pira wadon-wadone wong liya jagalah diri kalian dari istrinya orang ta'ifa mongko bakal ngrekso awak sapa nisa hukum pira-pira wadon sira kabeh maka istri-istri kalian akan menjaga diri. Waqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li rajulin maring wong lanang istadzan anjalu izin rajulhu ing nabi fil jihadi ing dalem jihad ada seorang laki-laki minta izin kepada nabi nabi saya pengin jihad ahayun ana ta iku urip walidaka utawi wong tua loro sira dua orang tua masih ada. Kala rajul na'am gih nabi kala nabi fafihi ma mongko ing dalem lorone walidaka fajahid mongko jihato siro. Nah ini orang yang tidak seberapa manfaat untuk perang dan kedua orang tuanya masih hidup sebaiknya jihad melalui kedua orang tua. Sebab kalau jihad malah percuma ngangkat senjata enggak bisa. Ngangkat panah juga enggak kuat. Naik unta jutah jatuh. Mau perang. Udah, kamu birul waliden saja mijet-mijeti wong tua. Nukok no lengokas wong tua kono. Ngono mah, bine hati itu duduk orang kok. Saya masih ada orang tua kok. Jihad sama orang tua saja. Bukan begitu. Bukan begitu hadis ini. Jadi hadis ini untuk orang-orang tertentu yang perlu melaksanakan birrul walidain lebih baik daripada jihad perang bersama Rasulullah. Lungunu wasa'alalan tako wasa'alalan nyuwun hu ing Kanjeng Nabi sapa wasa'alalan takon hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa rajulun wong lanang faqala mongko ngucap rajul mau tawi apa iku hakul walidaini hae wong tuwa loro ala walatiha waladi maing atase putra ni walidaini Rasulullah haknya kedua orang tua terhadap anak apa faqala dawu Kanjeng Nabi mau tai walidain iku jannatuka suwarga sira wa naruka lan neraka sira. Kedua orang tua itu hakikatnya surga dan neraka kamu. Maksudnya ridhollah fi ridhal walidain. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sabane wong kusar rombungah nahu ing manapa yumat dayan to den dawakno lau kede manapa fi umri ing dalem umure man wa yuzadalan ditambahi lau kede lau maring man apa fi rezeki ing dalem rezekine man. Barang siapa ingin dipanjangkan umur ditambah rezeki fal ya burro mongko becik berbuat bagus sesapa man bekti man walidayhi ing wong tuwa loro man wal yasil becik nepungo sapa man rahimahu ing sanak sedulure man bekti dengan kedua orang tua dan menyambung sanak rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salah satu nono telu haram ngaramna sapa Allah tabaraka taala alaihi mengatasi salah sal jannata ing swarga. Ada tiga orang yang diharamkan Allah masuk surga. Mudamminul khamri yaiku wong sing kecandu khomer. Mudaminul khomri wong sing nyandu khomer. Wal'akulan wong kang durhaka liwalidayi maring wong tuane man. Wadayusu lan
Wong lanang kang gak duweni cemburu wong wadon. Apa itu dayus? Alladhi yaiku wong yukiru kang ngakoni ladhi al-khobiza yang jember tegese zino fi ahlihi yang dalam keluarga neman. Di istrinya, anaknya diambil orang. Di Pak, anak tak sewa ya? Monggo. Jok suwi-suwi tapi tak bayar sih. Monggo, itu dayus. Bojone digoncange wong ngalor ngidul. Ya bojo sampean di goncang-goncang wong ngalor ngidul. Gak apa-apa sedekah ya. Itu dayus. Haram. Yo haram masuk surga juga. Surga gak mau. Wa waradalan tumeka nabi rul walidaini satemene bekti maring wong tua loro. Iku afdalul witama minal haji sangka haji wal umratil umrah bil jihati lan jihad fi sabilillah. Wa annal aqa satemne wong kang durhaka li walidayhi maring wong tua lorone aq iku layan durora bakal ningali sapa Allah ilai maring aq yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Wa anna satemne wong sing durhaka wong tua mang lam yur ya lam yurih ora tau ngambu sapa man ro ikhatal jannati ing ambune swarga. Wabil jumlah tilan kelawan global fahakul walidaini mongkau tawi hae wong tua loro iku akdomul hukuki agung-agunge piro-piro hak ba'da hakin laisa wise kewajiban maring Allah wa haqqi rasuli lan kewajiban maring rasuli Allah. Jadi ittaqullah wa rasulihi wa birru aba'akum. Wa alaika mongko wajib ngatasi sira bibirrihi maklawan becik maring wong tua loro wal ihsani lan agawe bagus ilahi maring walidaini wa bi taati malan kelawan taat maring walidaini wa khifdil janahi lan ngrendahno sayape bau lahuma maring walidaini. Jangan sampai diangkat tegak begini sama orang tua, harus di pokoknya harus ditundukkan, bukan hanya kepala tapi ini wahfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin. Itu bagian dari sa'irah min sa'iril mu'min, alamat min alamatil mu'min. Itu tawadhu itu. Nyuwun sewu nek cara Jawa. Ngapunten amit amit. Nek kepengin kate dadi bodho wong ya amit. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu kok. Ngapunten kula mboten gak ada susuk. Amit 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 ngono. Amit tapi ikine ditengkleng nang ngene Kang, aja mblujur ae. Ya sunah. Dimang wa bitakdimihima lan kelawan disikno walidaini fil birri ing dalam kebagusan wasilati lan nyambung seduluran. Di orang pertama yang harus kita silaturahim itu adalah orang tua. Wal ma'rufi lan agawe bagus, maksudnya misalnya dum-dum opo-opo disikno wong tua. Sedekah dulu kan orang tua. Oh, duwe wis akeh ya babah. Wa ala ahlika ala nafsika melarati ngalahno awak sira. Jadi dikalahkan dari diri kita sendiri. Wa ala ahlika ing atase bojo sira. Ki Kang, kaya wong lanang. Jadi kita mendahulukan orang tua dibanding istri. Wa auladika lan piro-piro anak-anak iro, anak kita juga. Min ghairi minnatin kelawan tanpa undat-undat alaihima ing atase walidain wala istisqalihima lan ora milang-milang abet maring walidain, tidak berat
di hati. Wa ada hajatima wa ada wa di hajatihima lan milang-milang kebutuhane waliden ilaika maring sira wa rohbatihima lan demene waliden bibirika ing dalem bekti sira wa khidmatika lan nglayani sira iyahuma wa khidmatuka utawi nglayani sira iyahuma ing waliden iku min a'dhamima sangka agung-agunge barang mana paring aku anugrah sapa Allah bi kelawan ma'alaika ing atase sira. Masya Allah. Jadi kalau kita kok ditakdirkan Allah ngeramut orang tua, itu min a'dhami ma manallahu bihi 'alaika. Termasuk anugerah yang paling besar yang dikasihkan Allah pada manusia. Wa wafaqa lan tapi abot kan, gombol wong tua ki abot. Kenapa? Karena namanya orang tua. Orang tua itu hebatnya orang tua itu ya. Tak kandani kon. Lak pedhong duwe wong tuane to. Masih ya awakmu pinter, jadi dianggap goblok kae. Iku wong tua. Masih ya awakmu wis kiai, iso gadi lho. Gak lulus kan dadi kiai ngono isoan. Nentang dhek ngono. Berat bergaul sama orang tua itu jauh lebih berat dari bergaul dengan siapapun. Kalau apalagi kalau sudah tua, jaluane waduh kok ngalang-alang arek cilik. Aku tuh kok mengkini. Lah wis mari wis wis arek cilik ngono kan. Awakmu awakmu mbek wong tua kan jek dikongkoni tok. Masalahe dhek jek seger jek sembahanan. Ana wong tua. Ana maneh wong tua sing pekun ta, Pak? Gregetno maneh. Anake diceluk, siapno mangan iki, makmu iki gurung mangan kok esuk. Kae mangan. Wis mari mangan ngono deker-eker. Dikekno pitik. Ngkon piye kon? Soro-soro masak dikekno pitik. Pitik iki kancaku. Sing ngancani aku bendina ya pitik iki. Ngkon piye kon? Berat kan? Berat. Tapi kalau bisa mengambil hati, Masya Allah, bagian dari a'dhamima manallahu bihi alaik. Saya aja pernah tanya sama kiai, kiai saya ini gimana kiai kumpul sama orang tua, jangan-jangan nanti walet sama orang tua. Rumusnya cuma siji, meneng menang. Meneng itu birrul walidain. Yes. Wong tua kula niku ya Allah bodho kali kula. Wis meneng ae. Sedapa meneng ae. Gak setuju meneng ae. Angel meneng tak lo angel kan anggitmu. Iya. Mimma min a'dhami ma manallahu bi 'alaika. Wa wa bakolan paring taufik sapa Allah. Paring maunah, paring pitulung sapa Allah kaing sira lahu maring ma. Walam lan berwa ziruan nabiral walidati saat temene bekti maring wong tua wadon iku adu'afu birril walidi lipat gandane bekti maring wong tua lanang. Kama koetini barang warotatu mekopo mafil hadis yang dalam hadis. Kenapa berbakti kepada ibu itu jauh lebih besar lipat ganda amalnya daripada terhadap ayah. Wala ala sababu utawi menawa menawa sebab fidalika dalam mengkuno adha'afu birril walid iku ma barang tukasi kang ngrasakno soro hu ing ma sapa al walidatu sang ibu minta abil hamli sangka pegele ngandung wa masyaqqatin lan wa masyaqqihi lan sorone hamil. Mungkin di antara sebabnya adalah karena orang tua perempuan ini yang pernah ngandung kita 9 bulan lebih. Awakmu njejek bal-balan nang jero kandungan ndak dal-dul ha. Iki lapo etole iki ngono. Bal-balan nang jero weteng.
Tinggo turu mereng logor, tinggo tinggo apa meluma besesak ya kan, tinggo mengkurep jundel. Kae iso kang mengkurep kang jundel lah katene. Ya Allah, ngene dosa gedhe wong wani me wong tuwa iku. Berat kang hamil. Nek gak percaya takon ana makmu. Mak soro ta mak hamil mak. Lho kon karo rasane lek. Tapi kok senengane hamil mak. Nah iku. Iku mbuh wedok iku ngono. Jare soro hamil ya. Tapi njolak njaluk anak ae. Jare soro kok kepingin. Gak ono kan wong wedok. Wis aku segi pokoke wis gak duwe anak maneh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gak aku gak manak maneh gak ono. Paling wis dina rong dina. Giliran dhewe wis normal, sadar ngono ndelok tanggane duwe anak. Aku opo duwe anak ya ngono. Jarene innalillahi wis gak bakalan duwe anak maneh. Saiki kok gak anak maneh. Ya mbok ya. Itu tabiat perempuan kan. Gak ngono, gak ono akeh ini santri ya. Engkane ndang rapi nang anak sing akeh kek ngene kabeh ngono. Wes ndang rapi ngono, ya ngono. Wes ayo ndang rapi ndang tabarukan mbek abi. Gurung lulus TK daftar nor ini. Inden. Ya Allah, ngono kang, soro wong apa jenenge meteng itu. Wa masyaqqatil wad'i lan sorone ngelairno taruhan nyawa jarene, ya kang ya. Apalagi di negara miskin kayak kita ini kang, negara-negara maju jarene. Saya tahun 90-an itu diceritai dosen saya di Saudi, nerangno sorone hamil, sorone melahirkan. Ya tapi sekarang enggak susah kata dia. Dari profesor itu, orang hamil di sini enggak susah. Tidur dok moro-moro merocot karepe dhewe. Iya, di Saudi itu katanya gitu. Disuntik drat ngono. Turu dek melairno karepe dhewe jare. Kok enak ngene ya. Mesir juga kayak gitu. Mbono kene kok wangel taruhan mati, kok udah operasi ya. Aduh. Sore temene nglairno kene. Tapi saya enggak tahu lihat langsung lah ya, hanya berita. Aku enggak tahu delok wong ngelahir nono Arab wedi. Wong Arab mung cakut lahir paling ya wis ahlan wa sahlan. Ya Allah. Ngono ya gak wedi ku wong wedok-wedok ya. Nek wedi nek gurung tau. Ya Mbak ya. Wedi nek guyu ta. Wedi. Wis aja rapi Mbak, engko nglair nol soro kon Mbak. Iya enggak ah enggak. Nek diomongin ngono wedi ta. Gak agak rapi. Wata wa mu'natur radhoi lan ragate nyusoni. Nyusoni soro awakmu pisan ya ngono, nyokotan pisan ya Kang. Nek gak metu-metu ono mok geget ngono ae. Tapi kan belum ada giginya. Masih kalau giginya pentil mau ono, tak cocok tak kalor tak kan. Ya udah. Aku biar nambah nyusu sampai gede jadi ini. Aku disapih no bolak balik gak mempan kan. Memang disapih no ono. Akhirnya pegel ya ibuku. Awakmu wis tak sapehno, go ledeng. Ayo tak tak pek susune jereng ngono.
gawe gaman lho Kang. Susune tak pae tak tak pedote tak pae jare ngono. Gak gelem wis sekolah njek nyusu Kang. Aja ditiru, Mbak. Maksimal 2 tahun, lebih dari 2 tahun enggak boleh. Haulaini kalmilaini liman arada ayyutim marradu'ah. Itu bisa jadi racun. Menurut konsep Al-Quran itu 2 tahun saja, lebih dari 2 tahun enggak boleh. Ya, dokter lebih tahu lah ya urusan itu. Tapi mbok nyatane ya urip ngene. Lebih dari 2 tahun aku iki kok gelem disapeno. Nek disapeno nggo lading jarene. Awakmu disapeno gak kena. Sing ndongani tambah didoni truh ngene. Es lodok lodok. Ya awakmu piye Kang? Gurung disape wis moh moh gak enak kejut ngono. Sirahku padahal ngomel wae Kang. Min akhal ke zubati wala. Jadi berat memang watar biatin dedek. Wa mazidil hanani tambahe welas asih. Cinta kasihnya orang tua itu enggak bisa dibanding dengan apapun. Wa syafaqati lan welas asih. Wallahu a'lam. Waqad qala lan teman-teman ngucap sapa rajulun wong lanang lin nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa iku ahakun nasil luwe berhak-berhake menungso bi husni suhbati kelawan baguse ngancani ingsun. Nabi, siapa orang yang paling berhak untuk saya temani dengan baik? Abi biri kelawan bekti ingsun wasilati lan silat nepung sanak sedulur ingsun. Pakolan jawab lau maring rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummuka ibu siro. Kola rojul sumaman nulisin ten nabi. Kola nabi ummuka ibu siro. Kola rojul sumaman nulis siapa nabi? Kola nabi ummuka makmu makmu. Summa kola nulisin ten abuka bapakmu. Keren keren Kang bapak nih. Wagama kau itu nih barang yajib wajib apa malal insan yang atas menung suapa ya pura. Yang tak berbuat bagus apa insan walidai ing wong tua lorone insan fi hayati hima ing dalem uripe walidai ni kadalika kaya mengkuno yajibu yang bagi seyogyone lau kedua insan apa ya birra yang tak berbuat bagus apa bekti apa insan huma ing walidai ni bakda wafati hima sakwise wafate walidai. Jadi kewajiban berbakti kepada orang tua itu bukan hanya tatkala beliaunya masih hidup, tapi setelah mati juga wajib. Gimana caranya? Wadzalika utawi mengkono birrul walidain ba'da wafatihima iku bidu'ai kelawan dongakno wal istighfarin jalukno ngapura lahum maring walidaini wa bitasadduqi lan kelawan sedekah anhuma dadi gantine walidaini. Ini Kang, di zaman sodako, tapi dihadiahkan pahalanya kepada kedua orang tua yang telah meninggal. Sampean yo tetap dapat pahala sodako, orang tua sampean yang di kuburan juga dapat pahala dari sodako sampean. Wabi kodo idu yuni himalan bayar utange, piro-piro utange walidaini, utange digelei. Bapak mbiyen tahu utang apa ya digeleki watan fidi wayos wasoyahuma lan ngelaksanakno pira-pira wasiate walidaini nomor pira mang siji loro telu papat wa bisilati arhamihima lan kelawan nepung sanak sedulure walidaini keluarga-keluarganya saudara-saudaranya dari ayah dari ibu itu disambung lho ngono. Wabiri astiko ihmalan bekti maring konco-konjone walidaini
teman-teman ayah kalau masih ada itu diajak apa di silaturahimi wa ahli mawaddati malan wong sing dicintai walidaini padalika mongko utawi mengkono-mengkono doa istighfar tasadduq yaqulu yaka sakabehane dalik iku minta mamil birri sangka sempurnane berbuat bekti maring wong tuwa kama kaitine barang warata tumeka iklan mau pala hadis pira-pira hadis wa bidu'a lan ing dalem donga nolil mayit maring mayit wal istighfar lan istighfar lau kete mayit wa tasadduqi lan sedako an wizangka mayit naf'un utawi manfaat lahu kedue mayit kafirun kang akeh. Sampean buat acara diniatkan sedekah kepada orang tua, manfaatnya besar untuk mayit. Bayam bagi mongko seyogyane lil insani kanggo menungso pala yang pala yento ojo lali sopo insan ala dalika ing atase mengkuno-mengkuno istighfar. Kan sudah ada di Quran, ya kan ya. Rabbi ufirli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Wali ikhwanina alladzina sabakuna bil iman. Itu dalilnya bahwa doa kita itu sampai untuk ahli kubur. Wa bidu'al mayyiti haqqun bi haqqi walidain dalam hae wong tua loro khususan khususe. Wa bi haqqi ghairihim lan ing dalam haqqi liyane walidain minal aqaribi sangka pira-pira kerabat wa dawil hukuki lan pira-pira wong kang duweni hak alai ngatasim insan wal muslimin lan wong muslim umuman kelawan sekabehane. Suma innahu nulisat temne kelakuan iku yang bagi seyogyane wa yustahabulan dan sunat nolil walidaini maring wong tua loro wa yu'inu yang ta nulungi sapa walidaini auladahum ing putra-putrane walidain ala birrihim ing atase agawe baguse aulad bil musamahati kelawan lapang dada tasamuh toleran gampang nyepuro musamahah gampang nyepuro. Jadi kita kan disuruh berbakti tuh sama orang tua kang. Lah jadi orang tua jangan mentang-mentang kamu wajib berbakti sama orang tua. Kalau saya mah terserah saya. Wong tua gendeng itu. Orang tua juga diwajibkan untuk musamahah. Apa itu? Gampang memaafkan anak. Anake bapakne moro-moro sarunge diplorot. Ya. Enak anak sembayang ngene kok ya. Dinggo dulinan ngene. Walah anakku kepingin nyambangi bapak cilik iki ngono. Ya dimaafkan namanya anak salah ojo terus dikamplengi. Kok niku kebiyen goblok kae sik plowak kaplok. Nah ya sakno anake lho. Disepuro musamahah. Apa itu? Gampang nyepuro nek cara kene. Wa tarkil mudhayaqati lan ninggalno ngrupek-ngrupek ki urip. Jangan mempersulit hidup. Ngono. Kasih kelonggaran sama anak. Ojo kok karepe dhewe tok ae. Tambah dituruti tambah nemen. Nah, kan ono wong tua ngono. Ya barno ae. Lah itu ujian tuh anaknya. Duwe wong tua dapurane kok ngene. Tapi kita wajib birrul walidain ya sudah ya wis nggih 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 nggih. Gak kurang maneh nggih pun nggih nggih. Ya nggih ngono ae lho. Ya apa? Kan ngono. Lah apa mbak kok guyu-guyu mbak? Masmu ngono ta? Lah bapakmu greget no? Muring-muringan ya bapakmu ya?
Nah, arek wedok mah dendung-dung tok mek bapakne, eh. Duit gurung tak kirimi. Gak njaluk kiriman. Lek, Nduk, gak njaluk kiriman, gak entek duitmu. Arek wedok iku ngono. Gak koyo awakmu, Lek, Mas. Njaluk bolak-balik bapak e gak ngreken. Bapak e duwe neh paling ya. Yakin ya, nasib arek lanang ngono Kang. Jadi orang tua itu memperhatikan anak perempuan dengan anak laki-laki itu beda. Dianggapnya kan kalau perempuan sak nong kok gak iso ngene, gak iso ngene ngono gak mekar. Nek lanang alah lanang culno nang kebon urip ngono. Iya. Makane wong tuwa kan sayang anak. Makanya aja iri, kalau nanti adik wedok, mbak-mbak wedok, mbak, bolak-balik, mbak, dok, ngono kan ya. Anjani ngono kan. Anjani, enak mbak ya, oh enak, nih pas ngene seneng deh, enak jadi perempuan, ngono ya. Angkane ta, kanan kiri, jadi uang itu ngono, mudun, mudun munggah, munggah mudun. Kadang enak, kadang gak enak. Lo ngono banyak nih. Minta Abi Hamlil dimang, wah. Lawak usumma kolaman dimang kang. Ayu embil musawat wafi tola bil kiami eng dalam nuntut jumenengi bil hukuki kelawan piro-piro ha. Jadi jangan mempersulit anaknya di dalam melaksanakan birrul walidain. Wa mujanabatil istiqsoi lan ngedoi merdi-merdi cerita bidalika ing dalem mengkono kukuk merdi-merdi cerita ini bukan berusaha bercerita bukan Kang, maksudnya mujanabatul istiqsa itu apa dari kalimat kos koswa koswa itu pucuk-pucuk pucuk apa itu ngerokok tegesan cara kene ngerokok tegesan ku apa ya wis dilakoni sakmene njualuk sak mentok-mentoke ngene lho kan. Jadi kewajiban itu harus dilaksanakan maksimal-maksimalnya maksimal. Istiqsa namanya. Ya semoga-moga kan ganti wong tuwa ngono kan. Nek ana ngono ya ndang dibaca ya tahlil. Ono anggite Kang wong tuwa iku Kang yakin ya Allah aku krungu enek Kang wong tuwa iku sampe majek anake kula kandhane anake enek sing gak oleh sekolah wis gak usah sekolah lho terus ya napa Pak le ngono nguli-nguli ta bos pokoke oleh dhuwit ben bendi dadi anake digawe anak wae tapi didadekno kuli kabeh bekerja bekerja kabeh kon golek dhuwit Kang dhek sing nrimo. Oh, nak ini, nak untuk bilang mengenai. Wong tua cap apa ya? Cap gudang garam taji samsu. Enak uang kau ngunu. Enak mana? Tiap bulan ku nari anak ini. Dipajek. Hei, kurung transfer kon. Gitu. Bu. Jadi anak ini tiap bulan dijatah. Kon sak mene, kon sak mene, kon sak mene, kon sak mene. Ya ganti duit lah bu, aku kan jitas rumah tangga gak urus, pokoknya bojomu kan gak lihat duit ngono, enak kan hati-hati nih duit marah tua ngono kan ya setahli lono ngono aja ono, macet tiap bulan harus ngasih ono sing akeh jarine luar Jawa kayak gitu, iya mbak enggak juga ya, gak mesti gak mergo Jawa luar Jawa itu masih Sunda ya kayak ini odoai tergantung orang bukan karena ini ono oh, ya tapi sak kampung paling siji loro gak kabeh sing akeh ya walah wis sak nola apa sih kok nate ngekek-ngeke duit barang iki ya wis tak terima matur suwun ngono akhirnya ya diterima deh ya. Aduh, tak pikir gak diterima, matur suwun wis, muga-muga barokah. Aja lali meneh ya wulan ngarep ya. Duh, wong tuwa, wong tuwa.
Ma hadi awladi ma ba'la birim bil muzabah min azmatan kala siaman apa maneh fi hadil azminati yang dalam iki-iki zaman alladhi kang kala sedidik fi yang dalam azminah apa albiru kebagusan wal baruna lan anak-anak kang ngene kang galati kang kola sedidik via ing dalam hadil azmina opsopo albiru wong tuwa kang bagus wal baruna lan piro-piro anak kang bekti. Zaman sekarang wong tuane yo rodo ngono ya anake ganek sing bekti kabeh wis klop wafasa lan dadi sumambrah via ing dalam hadil azmina opo al-ukuku durhaka maring wong tuwa wa kasro lan dadi akeh sapa al-akuna pira-pira anak kang durhaka fa iza fa'ala nalikane agawe sapa anak dalikae mengkono akun wasamaha lan ngapura sapa auladuhu piye iki gak kuali fa iza fa'ala dalika wa zamaha awladahu sallamahum wa khallasahum mislil fa idza fa'ala nalikane agawe sapa walid dalika mengkunu musamaha wa samaha lan ngapura sapa walid awladahu ing putra-putrane walid kalau orang tua mau toleran terhadap kewajibannya anak ya kan dan suka memaafkan terhadap kesalahannya anak salama berarti nyelametno sapa walid hum ing aulad wa khallaso lan bebasno sapa walid hum ing aulad min ismil ungkuki sangka dosane durhaka maring wong tuwa. Jadi kalau ada orang tua mau memaafkan anaknya itu berarti membebaskan anaknya dari dosa durhaka mimma sangka barang nyata retapu ke urut-urut ala ingatasi mamangkane kang kita budaya punya budaya bagus tuh tiap minimal minimalnya setahun sekali kan gak tau ketemu wong tua ya katene rong setahun ping pindho lah ya katene Ramadan karo mari oleh Idul Fitri jaluk sepuro nang wong tua kan ngono. Sebelum Ramadan kita minta dulu ke orang tua minta maaf bu, baik ono kesalku, oh iya nak, makmu iki akeh salah nak, sepurane nak yo, dongakno, yo ngono, cek kuat Ramadanan, cek ibadah diterima, anggap mari Ramadan mari. Idul Fitri jaluk sepuro ambek nangis-nangisan pura-pura nangis. Mak sepurane mak yo. Iya, iya le. Iya le. Awakmu biyen iku meh tak untal le. Wis gak popo mak. Iya le wis sepurane. Wah ngene tak sepuro le. Nah wis enteng mlaku iki urip enteng he. Mari disepuro karo wong. Wes kok nang dicucupi kabeh makne. Gak iso mulai ya Kang ya, lockdown. Tekok doan ae gawe video call. Mak. Piye, Mak? Wes aja jatek telepon-telepon aku mbah-mbah. Wes tak dongakno tekok doan, wes nok pondok ae wes aja kakan acara kon. Iya ya mak gak njaluk dhuwit gak mau kesowo suwe moro-moro. Lho lah ya wis iki lockdown iki kabeh wong paceklek gak nek sing nduwe dhuwit. Sopo takok dhuwit. Wis ya wis wong tuwa ngono Kang. Sok sibuk ngono. Sok gak butuh anake padahal dak yo kangen jane mbek anake. Tapi bagus gitu. Jadi anak cek gak ngendel wong tua, katok susune mak rek. Wong tua pura-pura ngono, ojo tambah dibalik sakno anake. Nek apan wong tua iki nduduno kangene nang anak, anak bingung. Ya kan ya? Ya iya, kecuali awakmu sak ngurus belas.
Bah mak kangen, bah kangen. Senarai lanang is kono kangen belas. Mulai diluk baru harus balik mana. Le kon niku gak mangan sik ta. Alama mblenger mangan mek ngene tok ae duwe ae ngono duwe. Duwe kalau nak nduk kono jupuk dhewe. Dijupuk. Lah kok mek dhewe duwe ne mak mek iku le. Iki tak dole ya iki ya. Lul. Wah kacoy. Anak durakai. Ngawur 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 ngawur. Ojo kang ngawur. Wis gak tau nek omah diluk dodol sembarang kalir. Gak kerasan arek lanang nek omah. Mbok kok ngono ya. Nek arek lanang kerasan nek omah iku mencurigakan. Mimaya tarotabu alaihi min ukubati dunya songko piro-piro seksoni Allah ing dalem dunya wal akhirat lan ing dalem akhirat bakasolal khasil lau kediman apa min sawabilahi min bakasolal khasil lau kedwe man min sawabilahi songko ganjarani Allah karimi jazaihi lan mulyone piwalesi Allah apa sing khasil ma barang huwa utawi ma iku afdalu luwe utama wa akmalu lan luwe sempurna wa khairun lan luwe bagus wa abqal luwe tetep min biril auladis sangka betine anak-anak waqad qala nabi sallallahu alaihi wasallam rahima muka-muka paling rahmat sapa Allah Allah walidan ing wong tua anakak bantu sapa walid waladahu ing putrane walid ala birri yang atasnya bektine wa waladihi wal yahdar lan becik wedya sopal walidani wong tua loro ulal hadari kelawan sak temen-temene wedi minat doa insong kondungakno ala waladihi mamelarati ing atasnya anake walidani al aki kang durhoko walaupun kayak ini beratnya jadi orang tua walaupun anak ada yang durhaka jangan sampai mendoakan jelek terhadap anaknya. Fa inna dalika mongko satemene mengkono-mengkono doa ala waladihima iku yazidu nambah apa doa hu ing walad apane dororan bahayane wa fasadan lan kerusakane wa ukukon lan durhakane. Naudzubillah, anak yang didoakan jelek sama orang tuanya enggak tambah bagus, tambah hancur. Wa ya'udulan bali apa ba'du mas bagian barang ya tawalla tukang lahir apa mamin dalika songko mengkunu-mengkunu doa minat dorori songko bahaya alal walidi ngatasi wong tua bidun yang dalam dunia. Dan bisa jadi Allah akan menambahkan doanya ini kembali apa merusak kembali kepada orang tua yang mendoakan. Akhirnya dia juga jadi orang jelek. Fid dunya in dalam dunya wa da'a wa du'a ul walidi utawi dungane wong tua iku mustajabun dikabulno Allah. Bayam bagi mongko seyugyane lau kedhe walid opaya do'a yan ton dungakno sapa walid lagu maring walad walayat u lan orang dungak nosopo walid alaihim larati ngatasi walad. Jadi berusaha pokoknya doa harus yang terbaik untuk putra putrinya. Bakot yaslih aslaha yuslihu bakot yuslihu kadang-kadang bagusihu ing walad sopo Allahu Allah bibarokati doaihi kelawan berkah doa e walid anak yang bandel gara-gara doanya orang tua difatihai tiap hari akhirnya menjadi anak yang soleh. Faya udu mongko dadi sapa walid iku baron bekti maring wong tua akhirnya karena dia sudah kembali ke jalan yang benar mau bakti sama orang tua fayantafi umongko ngalap manfaat sapa walidu wong tua bibiri kelawan bekti ne walad watakirulan dadi binar-binar apa ainuhu mripate walid bihi kelawan walad akhirnya di akhir hayatnya senang
bahagia karena melihat anaknya sudah kembali ke jalan yang benar, mau berbakti kepada kedua orang tua. Waya fuzulan bejo sopal waladu putra bitawa bil birri kelawan ganjaran bekti maring wong tua. Waya selamulan selamat sopa walad min ismil ukuki songko dusone durhaka. Wallahu khalil tawi allaiku wal muwafiku dat kang paring pitulung wal mu'inu lan kang nulungi menungso. Summa inna lil auladi nulis atem naiku tetep kedue pira-pira putra alal walidi ngatasi wong tua huku kon ono pira-pira hak. Wadhalika utai mengkono hukuk iku fil qiyam yang dalam jumenengi bikifayatim kelawan nyukupi aulad. Nah ini kewajiban orang tua terhadap anak, mencukupi anaknya madamu selagini langgeng sopo aulad iku muhtajina podo butuh ila dalika maring mengkono qiyam. Selama anaknya masih membutuhkan maka orang tua berkewajiban menolong anaknya. Wa fi ta'dibihim eng dalem ngajari aulad, wa husni tarbiyatihim lan bagusin dede aulad, wa hidayatihim lan nuduhno aulad ilal akhlaki maring pira-pira akhlak al mahmudati kang terpuji, wa sifati lan sifat al hasanati kang bagus, wal khisali lan budi pekerti al jamilati kang bagus, wa khifdihim lan ngerekso aulad, wa syanihim lan tegeseyon joko aulad min adda didalika songko suwali ane mengkuno akhlak mahmudah. Anak harus dijaga dari akhlak yang tercela, sifat yang tidak baik, budi pekerti yang tidak menyenangkan. Wayah tarulan milih lau maring aulad sopal wayah tarulan milih sopo walid lahum maring aulad dipilihkan apa al ummahati yang piro-piro ibu al mubarokati kang diberkahi Allah minal manabiti songkong gon cukul al hasanati kang bagus as solihati kang bagus dipilihkan untuk ibu-ibu mereka, apa ibu untuk mereka ini yang soleh, yang soleha soleha dari turunan yang soleha ini. Kama qala dawu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tahayyaru podo milio sira kabeh linut bikum maring anak turun sira kabeh al akifaa ing pira-pira wong kang nyukupi. Fa innal irqa mongko sak temene keturunan ikut dasasun bakal ikut dasasun bakal nurun. Carilah perempuan yang terhormat, yang solehah, sebab anak kamu nanti akan ketetesan kepada dia. Wa alaihi aidan wa alaihi lan wajib ing atase walid aidan halih mane ayu sawi yanto madakno sapa walid bainahum antarane aulad fil atiyati ing dalem pawehan. Kalau memberi memberi ya harus disamakan, disamakan, ojo pilih kasih. Ana wong tuwa pilih kasih, awakmu sik umur pira sih? 2000 ya. Sing situne dikai tukokno mobil nyar. Sing situne sepeda motor apa? Nggonmu iki. Belalang tempur. Situ ini belalang tempur. Aku pilih kasih jenenge dihencem mbak anaknya. Awas kon pak, pak. Aku duwe kuake kon tak tukar belalang tempur ganti ya mbak. Dihencem kang mbak anak kang ini kang. Tapi tadi anak nih dipilih kasih yo cok ngencem. Ngono. Ini Barno Ayes. Pangeran Moho Adil aku gak tau dikai apa-apa mbak Pak Is gak apa-apa ngucap dikai dia mbak Pangeran. Ngono.
sing sabar. Dhe wong tuwa ngono sing sabar. Biasane malah anak sing gak patek dikai iku dikai Allah luwe akeh. Faktanya kayak gitu. Anak sing kalahan biasanya tambah tiga yake me pangeran kan. Berarti ki termasuk iki. Gak patek direken mek wong tuane. Iya kan, insya Allah ngono. Aku itu termasuk ngono, termasuk ngono. Jadi ya itu perasaan saja ya, mungkin benar mungkin enggak. Tapi saya merasanya kayak gitu. Dilimpah ruahkan karena ya aku di KI paling didik. Paling gak diperhatikan, sakar-karmu. Pak Ardi wis pinter, jarno sak urip-uripe ngono. Ya urip temen akhirnya. Ya haqi auladi ngono kan sabar wala yuqaddima lan toran dingin sapa walid ahatane wong suci minhum sangka aulad ala khatine ngatasé wong suci bimujarradi mailit tabi lawan murnine condonge tabiat. Murnine condonge tabiat tuh gini kan, kan anak itu tabiatnya macam-macam. Ana anak iku sing menyenangkan ngono. Ono sing gopatel mati ku ono. Ya Allah, anakku iku tak kremes ae ngono kan ya, misale. Ya tapi tetap jadi orang tua ndak boleh. Situk dikeki ya situk kudu dikeki. Ngono. Ora kok saking cintan mbek iki ya ditukokno, iki tukokno klambi bolak-balik, iki gak tahu dosa. Ya itu namanya gak boleh mendahulukan satu di antara yang lain karena semata-mata kecondongan tabiat. Itu namanya mujarrad mailut tabi'i. Wattiba'u hawa nafsi lan ngetut burani hawa nafsu. Wong nek kadung senengan opo dikekno. Ya kan ya. Wa ahamu malan wa ahamu mautawi penting-pentinge barang yatawajjahu madheposo yutawajjahu kang didep apa ma'alal walidi ing atase wong tuwa fi haqi auladihi ing dalem hae pira-pira putrane walid iku tahsinul adabi bagusi tata krama wa tarbiyati lan pendidikan. Jangan sampai anak ini tata kramanya jelek. Itu yang terpenting, pendidikannya bagaimana. Liyako adrapun tumibo ponusyu uhum tumbuhe aulad iku ala mahabbatil khairi netepi ngatasi cinta kebagusan. Jadi ditumbuhkan rasa cinta kepada kebaikan. Anak diajari sodakoh no masjid. Ngono kan. Tapi kon burung di anak ya. Ya wis jange lah, jange. Kumpul anak yang akeh, bojo situ ae aja akeh. Jadi misalnya kita pergi ke masjid kan bawa uang tuh kita ngasih anu anaknya dikai duwe ya. Kaya apa pak, nang masjid nggo duwe. Masa anak ciki nang masjid. Duduk gelek ciki gelek akhirat kok. Saman sedekah nang ngene masjid engko oleh bidadari ayu. Ya ta? Seneng ya dia. Apa bidadari ku pak? Wis aja kakek ngomong. Kok ono nok buah enak-enak. Mlebu swarga kowe. Diajari ngono. Sama anak harus gitu. Diajari sembahyang, jejak ngono. Mahabbatil khairi wa ma'rifatil haqilan ngawerwi kebenaran wa ta'dhimi umurid dini lan ngagungno pira-pira perkara agama. Dikandani nek mlebu masjid iki sepatune copoten le ya. Lha apa sih Pak sepatu dicopot? Nah, masjid iki nggone ibadah. Duduk nggone cangkruk ngono wal istihanati lan nyepelekaken bi umurid dunya kelawan pira-pira perkara dunya.
Nek anake takok, "Bapak, Pak, iku lho, Pak. Enek mobil kok iso mbuka dhewe ndukure ku apa, Pak?" "Alah, iku ta kertas, Le." "Ngono. Kertas piye sih?" "Lah ngekene udan gak nutup maneh." "Ngono. Anjene iya nek gratis ditutup, Pak." "Ya ngono, nek enek mobil mewah-mewah ngono, iku nggone iku lho, mewah." "Alah ngene ku makdheke mati ya gak dikubur, Le." "Iya, Pak ya." "Lah mangkane lha apa kon bingung?" "Tuku wae kono lho pasar kono akeh mobil-mobilan apik-apik ngono." "Iya bener-bener." "Diajari ngono anak." "Ojo diajari ku lho, kepengin mobil njaluk bapakmu mobil sing kok iku lho apik." "Oh, gendeng iku." "Nah, diajari ngono Kang, sing apik-apik." "Nek urusan dunyo disepelekno. Wa isari umuril akhirati lan mentingno pira-pira perkara akhirat. Faman utaizabane wong kufarata pepeko sapa man sembrono man pitakdibi aulad takdibi aulad ing dalem dedek pira-pira putrane man wa khus natar biatim lan baguse dedek pendidikane man wazaro alan numbuhno sapa man fi kulubihim ing dalem atine aulad mahabbatat dunya ing cinta maring donya wa syahwati halan kepinginane dunya wa qillatil mubalati lan sedidike bangga bi umurid dini kelawan urusan agama summa aku nuli duraka sapa aulad hu ing walid ba'da dalika sawise mengkono mahabbati dunya ya fala yalumanna aja maidu tenanan sapa walid illa nafsahu kejaba ing awak dene walid. Nah ini yang sering terjadi. Jadi karena salah pendidikan anaknya diajari bangga-banggaan, anaknya diajari dengan cinta dengan kemewahan, akhirnya anak ini berubah dari cinta kepada Allah berubah jadi cinta kepada duniawi. Akhirnya ya toh apa ini durhaka kepada orang tua. Nek wis ngono ya aja nyalahno siapa-siapa. Wal mufritu utawi wong kang sembrono iku aula luwe utama bil khosarati kelawan kerugian. Wa aksarul ukuki utawi ake-ake durhoko alfasyi kang sumambrah ya di zaman al-azminati ing dalem iki zaman iku sababuhu utawi sebabe ukuk iku atafritu sembronone wong tuwa. Jadi menurut Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kebanyakan di zaman ini banyak anak durhaka itu karena kesalahan cetak, salah pendidikan dari orang tua. Fima ing dalem barang dakarna nutono kita hu ingma kama kaitene barang yuk rofu diwerui apa zalika mengkono-mengkono ukuk minta amuli kama kaitene barang yak ribu ngawerwi zalika mengkono aksarul ukuk sopeman wong ta'amala kang gelem angen-angen man hu ing dalik wa ahsana lambaku ziman anna doro ing peningal fi ing dalem dalik fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya, kembalikan semuanya ini kepada kekuasaannya Allah. Wa amma silatul arhami anapun utawi nepung sanak sedulur wahum khalite arham itu al aqaribu biro-biro kerabat. Faqad qala ta'ala fil amri ing dalam perintah bisilatim kelawan nepung akorib wa atidhal qurba haqqahu wal miskin wa bunas sabil. Faqala ta'uzaballah ta'ala fi ma'radis sana'i ing dalam mento akan puji-pujian ala kaumin ingatasi kaum ikhtaro kang milih sopallahum ing kaum waradiyarida sopallahum ing kaum
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء العذاب سوء الحساب Wami mazang kau barang amara perintah sapa Allah biklan mawa yusala yang tau ditepung apa larhamu bira-bira rahim. Wa qala ta'ala fi zajri ing dalem larangan an qati ati rahim isang kau medhot sanak sedulur wa takdiri meden-meden min azang kau qati ati rahim. Walladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mizaqihi wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardh ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم Faqati'ur rahimi mongkau taiwong sing megot sanak sedulur iku mal'unun dilaknat fikir fi nafsil kitabi ing dalem nasi Al-Qur'an. Faqat qala teman-teman dawuh sapa Ali ibn al-Husain ibn Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum ajma'in yusi wasiat sapa ba'du banihi yusi khali wasiat sapa Sayyidina Ali bin Husain ba'da banihi yang sebagian putrane Sayyidina Ali iyaka wadiyo siro wa suhbata qati irrahimi ing ngancani wong sing megot sanak sedulur fa inni satem nengsun iku wajat tu nemok nengsun hu ing kote mal'unan ing wong sing dilaknat fi salasati mawadi ing dalam telu piro-piro nggon min kitabillahi zongko kitabi Allah ya anakku ojo konco mbek wong sing senengane megot silaturahim. Bab wong sing megot silaturahim dilaknat di tiga tempat. Di kitabullah tadi itu ya. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Itu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tazabani wangku kanau namaniku yu'minu iman man billahi iklan allal yaumil akhir fal yasil mongko becik nyambunga sapa man rahima weng sanak sedulur iman wa man tazabani wangku kanau namaniku yu'minu iman man billahi yaumil akhir fal yukrim mongko becik mulya naman daifah weng tamu iman wangkana yu'minu billahi yaumil akhir fal yakul mongko becik ngucap man khairan yang bagus awliyasmut atau menengok sapa man. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man tazabana wa qasara bungahna ing manapa yumadda yen to didawakno lan kediman apa fi umri ing dalam umure man wa yuwasa'a dalam dijembanno lan kediman apa fi rezeki ing dalam miskin man wa yudfa'alan den tolakan wisangka man apa maitatu su'i mati Allah falyattaqillah mongko becik wedi sapa man Allah ing Allah wal yasin becik nepung man rahimah wing sanak sedulur iman. Kalau pengin dipanjangkan umur, dijembarkan rezekinya, dibebaskan dari mati jahat, mati jelek, mati ya enggak bagus. Ya, suruh silatur rahim. Qala ta'ala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawzaballahu ta'ala ana utawi ingsun iku Allah Allah wa ana utawi ingsun iku Ar-Rahman zat kang Maha Rahman. Khalaqtu nyiptakno ingsun Ar-Rahim ing Rahim wa syaqaq tulan nyuwek sapa ingsun la maring Rahim isman ing jeneng min ismi sangka jeneng ingsun. Paman dzabane wong kuwasa lan nepung sapa man ha ing Rahim. Pasal tu mongko nepung engsun wa ing man wa man tazaban wong ku kota megot mana ing rahim kota tu mongko megot engsun hu ing rahim
Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu rabbakal malbu al jannata ing swarga sapa qati urahimin wong sing megot sanak sedulur. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innar rahmata zat min rahmati kula tanzilu rabbakal tumurun rahmat ala qaumin ing atase kaum fihim iku ing dalem kaum qati urahimin utawi wong sing megot sanak sedulur. Baida kanat nalikane ono apa rahmatur rahmatiku latan zilora kelem tumurun apa rahmat alal kaum yang ngatasi kaum bisa babi kauni kauti rahim iklan sebab onone wong sing megot sanak sedulur ma'ahum sertane kaum kalau suatu kaum walaupun ibadah ini rahmatnya Allah gak bakal turun karena di situ ada orang yang memutuskan sanak saudara bakaifa kaya apa yakunu ana apa halut tol qati tingkae wong sing megot nafsihi ya selirane kote bagaimana dengan dia sendiri ya dilaknat bakaifa kaya apa yakunu bakal ana apa maktullah bendune Allah lau maring kote waqat ulan oleh megot Allah iyahu ing kote mingkuli khairin sangka saben-saben kebagusan. Waalaikum mongko netepono sira kabeh rahimah muga-muga bareng rahmat gumeng sira kabeh sallallahu Allah bisilatir rahim bisilatil arhami kelawan nyambung sanak sedulur. Wa iyakum madya sira kabeh wa qati'atahum lan meeng megot sanak sedulur. Wa inna zatumne qati'atahum iku min a'dhamil asami termasuk agung-agunge pira-pira dosa. Wa uqubatiha lan siksone asam wa uqubatuha utawi siksone asam iku mu'ajjalatun bakal dicepetno fit dunya ing dalem dunya. Jadi orang qati'atur rahim di dunia ini sudah dikasih adab sama Allah ma'ama sertane barang yudakhirun nyimpen sapa Allah lil qati'i kanggo sing megot sanak sedulur fil akhirat ing dalem akhirat di samping adab di akhirat min syadidil iqabi sangka bangete siksa wa alimil adab lan pedihe adab wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono ya muajjalah yuajjalu bakal dicepet napa sawabul birri ganjarane wong sing bekti maring wong tuwa wasilatilan wong sing nepung sanak sedulur dicepetno ganjarane fit dunya ing dalem dunya di dunia langsung dibalas. Ma'ama sertane barang yudakhiru nyimpen sapa Allah lil wasili kanggo wong sing nepung sedulur minadi misawab bisa kok gedene pak ganjaran wa karimil ma'abilan mulyane bali maring Allah. Waqad qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asraul khairi utawi cepet-cepete kebagusan apane sawaban ganjarane iku albirru bekti wong tuwa pahala yang paling cepat langsung dirasakan mulai di dunia itu adalah birrul waliden wasilaturrahimi nomor loro silaturrahim wa asra usyari utawi ala cepet-cepete ala apane ikoban siksone iku albaghyu pelacuran pegengge perzinaan wa qati'atur rahimi lan megot sanak sedulur dua itu langsung dikontan adabnya sama Allah di samping di akhirat. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma min dambin ora ana utawi dosa iku ajdaru luweh patut apa ayu aji layan to nyepet no sapa Allah li sahibi kanggo wong sing duweni dambin al uqubata ing siksa fit dunya ing dalem dunya ma'ama sertane barang yudakhiru nyimpen sapa Allah lau maring sahib fil akhirat ing dalem akhirat minal baghi tinimbang pelacuran wa qati'atir rahimi lan mutus sanak sedulur. Dua hal itu enggak bisa ditawar. Pokoknya di suatu tempat ada pelacuran pasti
adabnya Allah akan datang. Kultu ngucap sapa ingsun fasawabul birri mongko te ganjarane bekti wong tuwa wasilatilan nyambung seduluran iku muajjalun dicepetno ono donya wa muajjalun lan disimpen ing dalem akhirat wa uku wa iqabul ukuki utawi siksane durhaka wal qati'ati megot seduluran iku kadalika kaya mengkono muajjalun wa muajjalun. Nasalun nyuwun kita Allah ing Allah lafiat ing kawilujengan wayam bagi lan seyogyane lil insani kete menungso apa ayasila yang tenepung sapa insan arhama wing kerabate insan wa ilam yasilu senajan ora gelem nyambung sapa arhamhu ing insan. Jadi walaupun mereka enggak mau nyambung ke kita, kita nyambung. Wa yuhsinu lan agawe bagus sapa insan ilai maring arham wa illam yuhsinu senajan to ora agawe bagus sapa arham. Walaupun mereka jelek sama kita, kita wajib tetap baik. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam laisa urana wal wasilu sing disebut nyambung seduluran iku bil mukafi kelawan wong kang bales seduluran. Iya maksudnya kan. Jadi sampean di silaturahimi sama saudara, kemudian sampean bales ke sana, itu bukan silaturahim. Belum kategori nyambung seduluran. Itu baru namanya mukafe, bales seduluran. Jadi yang wasil itu orang apa arham ya, akorib, kerabat, saudara sanak jauh dekat. Dia enggak mau memperhatikan kita atau apa, kita mau silaturahim, nyambung seduluran yang dee, kayak proyek, kayak yopo. Nah, itu namanya wasil. Dan nek dee datang ke kita silaturahim, ayo rono genti, maksud awak di parani to, ayo gak tau rono. Nah, itu namanya mukafe, bales seduluran, bukan wasil. Wayam bagi walakin al wasilangin pestine wong sing nepung seduluran waya wasil iku aladi wong ida kotoat nalikane megot sopo rohimahu sopo rohimuhu sanak sedulure wasil wasola mongko nyambung sopo wasil ha ing rohim. Mafhum kan? Jadi yang disebut orang yang menyambung seduluran itu orang yang dulure kini medot malah awake dhewe nyambung. Wayam bagilan seyogyane lauket dhewe insan aidan halemane opa yaspiro yang to sabar sopo insan ala adahu mengatasi pilorone rohim in adahu namun to nyakiti sopo rohim hu eng insan sabar kalau dilokno be dulure sampean niku sowombu. Ya alhamdulillah cip diparingi Allah sumbung. Cip lumayan dikai urip, muga-muga gak sumbung ben. Ngono. Wala yukafi. Aja bales sapa insan hum ing arham bi isaatihim kelawan agawe Allah maring arham. In asau lamun agawe Allah arham ilahi maring insan. Kalau mereka berbuat jelek, kita balas dengan kebaikan. Bal balik ya'fu ngapura sapa insan wa yasfahu tegese ngapura sapa insan wa yasilu nepung sapa insan wa yuhsinu agai bagus sapa insan wa kulama adawan ing dalem saben-saben nyakiti sapa akorib atau arhamhu ing insan wa asa ulan gawe Allah sapa akorib fi haqi ing dalam haqi insan kanat mengkono apa asilatu silaturrahim laum kedue arham iku akidun luweh koko. Iya kan? Jadi semakin ada saudara, semakin ada kerabat kita yang berbuat jelek sama kita, itu silaturrahimnya malah semakin dianjurkan, semakin dikokohkan. Cara sunnah, sunnahnya dimuakkadkan. Tapi kan wajib, bukan muakkad. Muakkad, jadi wajibnya tambah wajibnya wajib.
Wakanat lan ono pasodakotu sodako alai mengatar searham iku afdolu luwe utomo. Lah kalau sodako diutamakan kepada mereka ini dawil kurba menukan. Ojo koncone, tonggone, ITKI dulure gak tahu kebalik-balik dunianya. Saudaranya dulu, kerabatnya dulu, baru tetangganya, baru temannya, baru yaminan wa shimalan yasaran wa faukon wa tahtan. Dimang wakan wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sadaqat afdalu sadaqati utawi utama-utamane sadaqah iku sadaqatu sadaqah ala dawir rahim ing atase wong sing sak sedulur, wong sing sak rahim al-kasihi kang ala atine. Siapa itu kasih itu? Wa huwa ta'kasih iku alladzi wong yadhmaru kang nyimpen ati sapa ladzi al adawata ing permusuhan likoribihi maring kerabate ladzi al muhsini kang agawe bagus ilahi maring kasih. Kasih itu orang yang selalu menyimpan dendam, permusuhan, hasud, iri, dengki sama kerabatnya yang malah berbuat baik. Nah itu pahalanya besar kalau kita mau sodako. DKI ya, masih tambah dipisui. Alhamdulillah, kayak imane. Kurang paling kayak imane. Suwe-suwe tapu idwe aja. Wakola Nabi. Memang begitu. Likulli dzi nikmatin mahsudun. Orang yang punya nikmat itu pasti didrengki, dihasuti sama orang. Ngono, semakin banyak dihasuti, semakin banyak sedekah. Wa fi hadisin yang dalam hadis ar-rajulu ana wong lanang yang alladzi kang kala ngucap rajulin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innalizatam niku tetep kedue ingsun qorobatun qorobatan ana kerabat asilu nepung sapa ingsun hum ing qorob karobah. Nabi, saya ini punya kerabat banyak, saya ini ahli silaturahim, tapi wayaktau podo megot sopo korobah ni ingsun, tapi mereka ini enggak ngakui saya, malah memutuskan hubungan silaturrahim. Fadakara mengkonuturno sopo Nabi al-hadis yang hadis hatta kola sehingga dawuh Nabi fi akhirin dalam akhirin hadis wala yazalulan ora gengsir-gengsir maka sertone siro minallah isongka Allah. Oh sapa dohirun malaikat kang bantu madum ta selagine ana sira iku ala dalika ing atase mengkono asiluhum. Jangan khawatir, kata Nabi, sampean selalu dikawal oleh malaikat selama sampean mau menyambung sanak saudara, walaupun mereka tidak mau, sampean malah dikawal terus oleh malaikat. Ikat yakni ala biri mengatasi bagusi korobah wasilatihim lan nepung korobah wa in kotou senajanto megot korobah wa asa ugawe Allah sapa korobah wa kadalika engkau mengkunu-mengkunu yajibu yang bagi seyogyone lil insanim kedwi menung sopala ya ta'adda yang ojom berentek sopo insan bisodakot iklan sodaka insan aku ribahu ing piro-piro kerabati insan wa arhamahulan sana rahime insan al muhtajina kang butuh kabeh. Jangan sampai meninggalkan kerabat sanak saudara yang membutuhkan di dalam sodako. Fayat ruku mongko ninggal no sopo insan hum eng akorib wa arham. Wayata sodakulan sodako sopo insan ala gairihi mengatasi liane akorib war arham. Jangan sampai orang lain
yang tidak ada hubungan darah dikasih sodako, sementara yang masih bau darah dengan kita tidak dihiraukan, nggak boleh. Dimang kurang titik kang, titik engkas. Bakola Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-muta'addi utawi wong kang brentek bis sedekah ing dalem sedekah iku kamani iha kaya dene wong kang nyegah sedekah. Piye maksude? Orang yang melampaui batas di dalam sedekah bagaikan orang yang tidak mau sedekah. Piye maksude? Jadi sampean tadi kewajibannya kan kerabat dulu, apa? Anak, istri, terus saudara-saudara dekat, ya, kerabat dekat, ya, dawil arham itu didahulukan. Nah, ini ada orang sedekah tidak pada anak, istri, saudara dan kerabatnya tapi kepada orang lain. Itu dianggap kaya-kaya tidak melaksanakan kewajiban sedekah karena yang pokok tidak dikasih. Wa waradalan tumeka apa anaman satemene wong yata sedaku kang sedaku man alal ajani bi ing atase wong liya ma'a ilmihi serta ning ngertine man bi hajati akori bihi kelawan butuhe kerabate man ila sedaku ti maring sedaku man layak balu lho ngono kang mongko ora bakal nrimo sapa Allah sedaku tahu ing sedaku man dia tahu bahwa kerabat-kerabatnya ini membutuhkan malah gak dikasih. Malah orang di pinggir-pinggir jalan dikasih, tidak diterima sedekahnya. Kecuali kalau keluarga sampean, keluarga jauh kita ini semua sudah enggak butuh, malah ahli sedekah, ya kita kasihkan kepada orang lain. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sadaqatu taisadaqah halal ajani ping atase wong liya iku sedekahun sedekah." Wa sadaqatu tasadaqo alal aqrib ing atase kerabat iku isnatani ana ganjaran loro sadaqaton siji ganjaran sedekah wasilatun lan ganjaran silaturahim wallahu a'lam bissawab.